sing nomor yo mendukung mbak-mbak kan dukung. Apa nek blurah? Metu tok e disangoni, tapi saiki ora metu. Blurah. Matur suwun. Blurah ya. Ya. Ya, ayo. Tandane cilik-cilik. Tandane cilik. Untuk bedek. Untuk bedek, eh, ora sak iki. Ora sak iki. Wis tuku sel barang, wis ape ngono. Teh rata nangis. Nah, ya, oke. Teh rata. Jamu das. Jamu pegelino. Merah, merah, merah. Tek tek tek. Wah. Alah. Yo.
dhewe sebagai lelaki, Dik. Iya. Kerja kelas, Dik. Keras. Ayo. Dhewe junger walik, Dik. Junger walik banting tulang. Tulange dibanting. Tulange kucing. Banting tulang kerja kelas demi mencukupi wanita. Wanita. Duite amplop besok lek entuk rezeki duwe wanita. Ayo. Lah kok wong wedok, Dik? Piye? Sing lanang junger walik. Junger walik. Delon mangan pentol. Ya Allah, mangan pentol. Rena, di penak ni mabih kurang ya. Ya, kau orang mangan pendal, pendalku kuwargen. Pendalmu yang duar tak? Engkau begini yang duar. Ini dek. Napa? Napa? Aku kero nek kowe iki gedhi nak pas sedowo. Glegek kok. Ah. Antar kok glegek kowe. Piye adine rene sing belo, Dik? Ora apa-apa. Dadi wong lanang-lanang ki membelo. Dadi ya. Iya. Apa bentang iki? Bentang e meneng. Ora banyak iki tani soto. Mbok bakune sitok kok 5. Iya. Iso. Dari diri danangannya kau ngomong karo bari lanjut berjuang ya.